Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bi sudqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidz, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus bapak ibu tuan rumah, kang alhamdulillah dalu sabun iki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara walimatul khitan ingkang putra. Moga-moga anak kang den khitan puniki dados anak kang soleh, amin ya rabbal alamin. Lan moga-moga kula lan panjenengan sami sedaya kang sami hadir uga keparingan hidayah, keparingan rahmat, keparingan barokah Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Inggih punika kang aran khitan syariate Allah subhanahu wa ta'ala, syariat agama Islam kang diawali mulai zamane Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Jadi wong sing pertama kali disunat iku sapa jeneng Nabi Ibrahim. Umur pira Nabi Ibrahim iku disunat? Ana hadis kang jelasaken Kanjeng Nabi Ibrahim iku disunatiku umur 80 tahun. Umur 80 tahun. Wis-wis aja dibayangaken dikit gini, Pak. Aja dibayangaken dikit gini. Iya, Nabi Ibrahim dikhitan umur 80 tahun. Didawakan yang salah satu lenipun hadis ikhtat anak Ibrahim bil kudumi ba'dama atat samanina sana. Ikhtatana dan khitanakan Ibrahim musoko Nabi Allah Ibrahim ba'dama atat samani nasana tansawise umur 80 tahun. Bil kudumi ning tempat kang arane kudum, anama ning kang jelasaken bil kudumi iku kelawan kampak kang gede. Ya jadi pengen memungkin gua kampak yang durungannya lading mungkin mau. Ya jadi ya memang macam-macam ya cara-cara wong tua gulak lan panjenengan sami ngitanaken anak putune. Ya awit jaman batu ya tentune nugel petite kanggo watu, tarik petite ngesor watu ning dhuwur watu gander jelak ora bahkan ninggang meleset ya klenger ini bocah iki. Ya wong jaman mengen lawas ake sing korbane akhirnya kan mikir priwen carane kira-kira aja ake korban, makanya dicitak petitane di karo bolongan batok kelapa. Wah. Ya jadi batok kelapa kan ana bolonge kan kaya. Iya, jadi bolongan ki dianjingaken, digebit, terus di gedhi jreh. Makanya wong bengen mejamas bahkan tersunat tuh bokat ngelangkahi batok kelapa. Kone sunate beli waras. Waras. Bener ta jekang? Ya omongannya wong tua ku ana benere juga. Loh, masa jekang ada urusan langkai batok kelapa? Wah, sunate ora waras? Waras. Iya. Loh kenapa? Karena bakal bocah sampai ngelangkai batok kelapa berarti bocah dibeli meneng-meneng. Gimana? Nah, bakal bocah beli meneng-meneng geris warasnya beli. Suwe karena terlalu banyak kuman yang bertaburan bocahnya namprak-namprak. Baik, makanya menang konon ya. Jadi ya, khitan itu zamannya siapa? Zamannya Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Lah ari Kanjeng Nabi si jekang. Nah, baka Kanjeng Nabi riwayate ku ana loro. Ana sing ngomongaken Kanjeng Nabi mah begitu jebra lahir ki. Wis sunat. Ning ndi jekang? Ya kan sering diwaca ning wong royak ki, ya wong rancak kintiran ki.
Ya wa kana sallallahu wa bulida sallallahu alaihi wasallam nadhifan makhtunan maqtu'a surrati biyadil qudratil ilahiyya wa bulida landen lagi rakan sallallahu alaihi wasallam sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadhifan halewis bersih dadi kanjeng Nabi melahirke wis bersih maqtunan wis disunati maqtu'a surrati wis coplok dadi kanjeng Nabi lahir ning alam dunia wis sunat wis coplok anak riwayatnya bener ta jangan ya arane sejarah mah ana versine ada versi yang menyatakan Rasulullah itu lahir dalam kondisi wis sunat wis coplok ana maning riwayat kang ngomongaken waqila khatanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah wakilalan anaka ngomongakan khotana hudin sunati hu soko kanjeng Nabi sapa sing nyunati jatuhu bapak duane kapan disunatane ba'da sab'i layalin sawiyah sawi sepitong dina tahun iya kanjeng Nabi sab'i layalin sab'an kubitu layalun ko bengi ya laylun siji bakal layal berarti bengi bengi jamak. Ya, jadi umur pitung dina atau pitung bengi kanjeng Nabi disunati. Jadi sunatnya kanjeng Nabi anak kang ngomong akan lahir disunat, anak kang ngomong akan disunatane pitung bengi sawise kanjeng Nabi lahir. Siapa sih nyunati bapak tuane kanjeng Nabi? Non ceritane. Akhirnya sunat itu menjadi syariat ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Kan tujuane apa? Kan tujuane nuju kesucian kula lan panjenengan sami nalikane ngadep maring Allah Subhanahu wa taala dibersihi saperti tekedik. Awale wong bebersih, awale wong bebersih ku sunnah, tapi pada akhirnya akan menjadi wajib. Maka dalam kaidah ilmu usul sering jelasakan mala yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Endi-endi kang ora bisa nyempurnakakan perkara wajib kecuali karo perkara mau, maka perkara mau dadi wajib. Maksudnya jekak ya kaya dene sunat. Awale hukumnya apa? Hukumnya sunnah. Bakal masih cilik mah, tapi bakal wis gede, akhirnya jadi wajib. Kenapa jadi wajib? Karena sholatnya manusia beli bisa sempurna nalika nepeti durung ditugel. Sebab aja kan, karena masih anak najis kan nempel ning petitan, karena cewok ya kibli mungkin diwalik-walik. Kadang-kadang wis disunati be cewoke pratin. Iya. Iya, akhirnya apa? Ya akhirnya cewek mung digubah, gabik baik. Nah makanya syariat ajaran agama Allah Subhanahu wa taala ndadekake kan khitanan kula lan panjenengan sami ning tanah Jawa digabung dadi siji apa jekang nitanaken anake sekaligus ngongkon anak putune belajar ajaran agama Islam. Makanya ning jagat Indramayu, Kroya dan sekitare wong khitanan digabung karo rasulah. Ya mung ning adat emang dipisah bakal lanang sunatan bakal wadon rasulan padahal lanang ya rasulan wadon ya rasulan. Kenapa? Karena rasulan iku adalah awal ngongkone kula lan panjenengan sami kang dadi wong tua ngongkon anak putu belajar ajaran agama Islam maka diarani rasulan. Rasulan-rasulan ku apa jekan bangsa kenene ngongkon. Ngongkon apa? Ngongkon anak putu belajar ajaran agama Islam. Makanya dirasulakan ku dikongkon. Kongkon apa? Kongkon manjing Islam. Maka acarane wong rasulan ku apa? Yalah kemaning acarane baca kalimat syahadat. Kenapa? Karena kabe menusa ning alam dunia bakal pengen manjing ajaran agama Islam kudu ngucap syahadat tauhid karo syahadat rasul. Syahadat tauhid aja kan ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul
kin syahadat rasul dadi asyhadu alla ilaha illallah kan diarani syahadat tauhid wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kan diarani syahadat rasul dadi syahadat loro siji syahadat tauhid loro syahadat rasul ya adapun bokat ningkroya ana sing duwe syahadat jepura syahadat wangi syahadat murbawi sesa syahadat apa meneng wae akeh ningkroya iya syahadat sejati, syahadat wangkong, lah itu bagaimana cekang? Baka sampian beli ngerti, beli paham, meneng aja gawe hukum ngono-ngono, syahadat cekur itu kabir itu meneng, gak mangsa ngerti ya ini lebak ini iya kenapa? Karena ini jagat dermayu ya ke syahadat aja sembarangan, ada syahadat cekur, ada syahadat murba wisesa, ada syahadat wangi, ada syahadat sejati, ada syahadat cekur, macam-macam syahadat baka beli ngerti, meneng aja menghukumi wong ya. Tapi sing jelas kabeh syahadat berujung kepada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tujuannya apa? Ngongkon anak putu belajar ajaran agama Islam. Kenapa? Karena awalul wajibu alal insan ma'rifatul ilahi bil istiqan. Awal-awal kan wajib wong tua nguruk ini anak putune kongkon kenal, kongkon belajar tentang akidah percaya maring Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya dirasulakan. Jadi rasulan kita nanti apa jangan ngongkon anak putu belajar ajaran agama Islam. Kian tujuan awalik mah mung karena pikirannya manusia ki macam-macam, budayane macam-macam, adatnya macam-macam, tradisine macam-macam dan cara berpikirnya juga tambah mene, tambah bergeser akhirnya kan ngomong ya, ning zaman sekian baka kanda sunatan kanda rasulan ki tutu kanda manjingakan anak putu mengislam kanda neki priwen mukut buhuan gimana? Nah iya sehingga ketika kanda kitanan kanda rasulan yang terpikir pertama kali apa? Tanggapannya apa? Karena semakin gede tanggapannya kemungkinan buhuan balik semakin gede ya. Ya iya bahkan nanggapi dia nani susi arjo itu sandiwara sing gede-gede ya sing ora kondangan ki jadi kondangan nang pangan melu nonton sih. Nah makanya ditarik maning menggaris awal apa jekan garis awal ya rasulan garis awal ya khitanan iki wong tua ngajak anak putune kongkon belajar ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala. Awal-awal ya pak kenalakan dengan anak putu kulak lan panjenengan sami termasuk awake kulak lan panjenengan sami bahwasannya kabeh alam dunia iki oleh gawene Gusti Allah ya oleh gawene Gusti Gusti Allah. Makanya ketika kulak lan panjenengan sami kanda kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala kanda tentang kehebatan Allah subhanahu wa ta'ala kehebatan apa yang tidak bisa dipungkiri oleh siapapun adalah kehebatan Allah subhanahu wa ta'ala dalam menciptakan alam seisi nekir. Makanya begitu ana wong ngaku dadi pangeran sok takonana ilok gawe apa. Iya, Fir'aun gagal dari pangeran. Kenapa? Karena Fir'aun ditakoni, on Fir'aun dari Nabi Musa, kamu mengaku dirimu sebagai Tuhan, kamu menyatakan dirimu adalah makhluk yang paling hebat, kamulah yang menciptakan semua ini. Saya mau tanya Fir'aun, kamu pernah menciptakan apa? Ning lebake nek Fir'aun dolongop iki. Iya, lagi Gusti Allah gawe bumi on Fir'aun, siraki melu patung semen pira. Dia lamun wong sekina kah? Iya, lagi Gusti Allah gawe langit, bulan, lintang lan kabeh-kabehe. Sira ilok gantungaken lintang lebanti. Dau Fir'aun dolongok. Ternyata Fir'aun ora gawe apa? Apa-apa. Maka kekuasaan Allah titiknya dari mana? Jangan titik dari penciptaan. Ayo, sok sing aku dadi pangeran, sing aku dadi wong hebat, ilok nyiptakake kenapa? Bisa jaman ning alam kene, ning awake kita dewek bae, kita ki blilok melo. Blilok melu-melu. Maksudnya ya kan sok, waktu Gusti Allah gawe sampeyan, lagi Gusti Allah gawe tangan, apa sampeyan melu masami jeriji? Pada melu kegawean jeriji kan. Nah, ya termasuk gawean ya, termasuk gawean anak sok. Ayo, siapa sih gawe? Yo kita juga gawe. Di kamar kader kali pecah cari pecici lebay kan?
Lah sing dadekaken siapa? Ya sing dadekaken tetep Gusti. Lho buktine, buktine sampeyan begitu lahir. Ya, sampeyan lahir ning alam dunia. Apakah sampeyan kumili? Bisa milih beli sampeyan. Halo? Bisa milih beli metune. Beli bisa. Metu sing bokonge siapa bisa milih beli? Beli kan dadine metune sing tarinem. Iya, iya sing carti sing ra simpen kisah lamun bisa milih, ya milih metune sing bokonge butin kan bersuki. Iya, itu bukti kula lan panjenengan sami manusia tidak mempunyai kekuasaan apa? Apa? Lahir metune sing mbok arane sapa, lahire ning ndi, apa pernah milih kita? Tidak pernah dikasih pilihan kersane Allah Subhanahu wa taala. Ya sabrojole mendi metune sing carniti ta, ya metune sing rasingkem ya bujare Gusti. Gusti Allah, yang ternyata kita beli bisa milih. Begitu jebral lahir-lahir ning di kapan jam pira dina apa terus diarani siapa apa miliaran sampean engko bakal wong bengen kan apa diarani terus bocah nangis bakal betenaran ya kunoan kunoan enggak bukti kan bukti kini zaman sekin dawa ngalar-ngalar si anak diarani ya alhamdulillah iya kayak ini saya siapa jadi ya kan Ananda Sulaiman Nur Karim. Oh, lamun wong bengen wae nangis ben diali arane. Iya, kedawan jekin ki arane ki kaboten. Aran wong bengen. Ya, kenapa? Karena ternyata kula lan panjenengan sami lahir ning alam dunia ki ternyata ora duwe pilihan apa? Apa semua ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kenalah kening anak putu kula lan panjenengan sami nang nok kabeh ning alam dunya ki sing kuasa Gusti Allah. Dadi aja pada melu-melu ngatur ning senang senok kuwi saja melang aja wedi. Karena apa? Karena kabeh Allah Subhanahu wa taala sing kuasa. Gusti Allah duwe sifat al-hadi, kamu pai petunjuk. Petunjuke Allah Subhanahu wa taala awit zamane Adam sampai tekan akhir zaman. Gusti Allah Qurrazza ar-Razik, kamu pai rezeki. Kapan Gusti Allah mubai rezeki? Sing awit zamane Nabi Allah Adam sampai tekan akhir zaman. Maka didik anak putune aja melang beli duwe rezeki aja melang dadi wong melarat sing penting ngandel yakin percaya barokah Allah Subhanahu wa taala rezeki sing bagi Gusti Allah. Lamun anak putu wis tetek dipai mekene wak beli ngarap pikiran wong tua. Marang sekin mah zamane anak putune wong tuane prangsane rezeki oleh dhewe. Ya kita mencekam sugi semeno kepetak popoko kita ne mula mung sawai sholat gagangane sholat konan masih akeh wak wong sing luwi sholat ketimbang sampean tapi uripe melarat bae nggih mboten sok sholat teh sampean sepira bisa dadi semono ana beli sing luwi sholat ya akeh cekam tapi sugi dulu berarti sholat mau nyebabakan sugi beli. Makanya kenapa? Karena rezeki ku sing bagi Gusti. Gusti Allah, maka tanamkan kepada anak putune kula lan panjenengan sami aja melang. Nah, ya, para karo Allah Subhanahu wa taala. Urusan rezeki Allah Subhanahu wa taala kan bakal bagi dudu departemen keuangan wa sing bagi. Lamun sing bagi rezeki departemen keuangan yang buktine ning kroya beane sing kebagian ada sing beli ya bantuan Covid kah. Nah iya ya kenapa? Karena sing bagi departemen bakal Gusti Allah sing bagi wis pasti kebagian kabeh gede cilike ya tergantung sampeyane priyen maune karo sakane ya karo Gusti Allah beli dari sampeyane beli pati nurut Gusti Allah ya priyen sih ora. Ya kenapa? Karena sugi melarat ku wis ana bagiane dhewek dhewek dadi nganggelah percaya tanamkan keyakinan ning anak anak putu. Jadi bekal yang paling hebat terhadap anak cucu kita adalah bekal keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Disangoni iman, disangoni ilmu. Ari disangoni harta benda aja kan, ari duwe. Cije kan ari duwe ning kroyak iki wis akeh buktine ora. Anak putu disangoni sawah, disangoni karang, disangoni deposit yang tekan anak putu metekan tok kabeh. Ana beli ning ngene. Akeh wae. Iya sing wong tuane wis awar 2 hektaran kabeh. Wayah tekan anake, prak.
Dah iya mbak urusan rancak itiran kaki buyute sampean ku wong paling sugih wong mbak sugih wong rancak itiran ki sugih pitung turunan. Diadapun tekan sampean dadi ne melarat turun turunan ke wolung mbok saka gitah. Makane nyanoni anak putu kelawan harta dan benda itu tidak jaminan. Tapi ketika anak putu nekulak lan panjenengan sami disangoni kepercayaan lan keyakinan maring Allah Subhanahu wa taala, kuwen sangu kang paling dahsyat dalam kehidupan. Kenapa? Karena uripe gadang adem, uripe gadang ayem, uripe gadang tentrem. Kenapa? Karena weruh sing bagi rezeki ku Gusti Allah. Mangsa ngara kesasar, mangsa ngara kuwalik. Ini dadi ruwet ngapret. Kenapa? Karena perangsane rezeki kita sing ganti. Kita subi semene karena kita ne salat, karena kita ne gelem menggawe. Jadi Gusti Allah ya ketriwal-triwal sira takonana. Wong sugi-sugi ya, wah sampean bisa sugi unang apa? Kita mau beli meneng-meneng sing lebih esuk tekan. Sore. Oh, jadi dudu sing Gusti Allah. Yo kita sing nanduri, kita sing tebar, kita sing ngoyos, kita sing manen ya. Ya iya, beli keitung Gusti Allah. Ya kenapa? Ya karena beli kelingan. Sampian nandur pari, nandur ini nanti. Ya ini lemah. Lemah oleh gawe ini siapa? Gusti Allah. Ya lah nandur ini bulan sana, ada dibeli. Beli, kenapa? Apa? Laka udan, laka banyu. Banyu ini semutunya kan siapa? Hai Gusti Allah mani, kok nanya? Iya begitu gerutuk, banyu ini ngudon. Sampian ini belarakakan pari ya kan pada cukul sing nyukula kan siapa? Hai Gusti Allah maning kunku bokat dicuti ke dewek siji-siji beli? Beli pada ngudut dawa-dawa pada molor siapa sih ngolor-ngolor? Hai Gusti Allah maning kunku ya iya ngwis praga limpinian diariti pindah tanduri siji cep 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 padang anak siapa sih macet? Iya nyebari ketemu anak baik juga ayo merasa macam nak beli di kafe lah iya iya kan bakal pari kan anak dikit ya jadi bakal pari mang anak dikit nembe meteng bakal wong meteng dikit nembe nganak lah iya cekun utang ya iya apa cekan sebab lah ya kita metakun nih sebab iya cekan apa bakal pari nganak dikit nembe meteng bakal wong meteng dikit nembe nganak. Ya beda, ya jelas beda pak. Sebabnya kan, delengan sim ditandur. Kenapa pari nganak dikit terus meteng? Karena sim ditandur pari ku bongkote. Makanya kan pari mah nganak dikit terus meteng. Usah jadi tutup nawa. Paham adanya kue lebak gini. Wis paham dhewek wae lho Mbak Kinki ora ya paham ora ya. Nah iya dadi pari mesin ditandur bongkot makane kan anak terus meteng. Lah lagu tepuk. Nah wis lanjut ya. Nah pari ning anak ternyata sing dajakaken pari iku anak siapa meneng? Gusti Allah meteng pari ne prata pada merata langsung ana isine tak kosong dikit. Kosong, siapa sih ngeseni? Ay Gusti Allah mani bukot sampean ngeseni siji-siji cur-cur-cur ngal pari bisa beli? Beli bisa? Beli bisa sampai tukang pari ngisi pada kuning siapa sih ngajakakan pari kun kutua didikannya leban lebih baik Gusti Allah kabit ayo serok wayai panen dia wayai kita sih pegel-pegel leban dine ya kita sih nonggoni je kita sih ada di tonggonan diarikan begitu grebyo ajar banjir panen beli aja macem-macem mbak merebus di Allah ketika nah iya kenapa? Karena selama ini semua yang kita lakukan dia kuendeknya kita tapi hari Gusti Allah yang beli meluan ternyata begitu ditung mani mendelok ketika iya dia terus ya Gusti Allah ingin jalur kiki beli kabe ya sing sawai sampian kan pirang-pirang bila Gusti Allah jalur kiki mung 10% zakate iya zakate 10% ya kita menjejakan ya iya percaya ini ngerancak hitilan ini keroyak isin sawai 100 batu masih zakat iya ya kenapa ya karena setitik pak
satu sebatan di wilayah oh ya teman-teman satu sebatan ini paling wolung kintal loh ya taruh hitung kintal wolung kintal wolung kintal jakak 10% wolung puluh kilo ya kecil ini bari ingkli kisim sawai puluhan hektar diolah nah iya waya panen grembol sepirang-pirang oli pira aja panennya rong ratus ton zakatnya pira darah ini beli wolung truk ya waya wolung truk ya kok digeguk sih hari semenih mah nah maka nih jadi dididik cinawi cilik anak butuh kulak lan panjenengan sami kenal karo Gusti Allah supaya apa? Supaya anak butuh kulak lan panjenengan sami bisa menghadapi kerasnya kehidupan dengan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dadine wong pada ngersula dadine wong pada putus asa dadine wong pada ngerasane sengsara kenapa? Karena beli patingan del karo Gusti ngandele percaya nih daun yang cangkem iya aku yakin Gusti Allah wah baik banget tapi pasti rakyat kesulit duit ya iya bakal uripe melarat sembahyang puasa kita ku ya Allah nang apa sembahyangnya kita sholat puasanya kita tutup sebulan bakal Ramadan kita puasa jamaah orang ya ucul sembahyang baik wiridan baik puasa baik tapi kita manggil melarat baik, hari bocakan si orang sembayang macam kosin dunia dan budak baik. Halo. Dari aja kan priben, bisa aja kan gak priben. Loh, kenapa? Karena urusan sugi itu kersane Gusti Allah. Bahkan jare Gusti Allah ya sugi. Sugi ki gak bisa sugi juga. Usin bener ya kan lah. Sampian ini siap beli dari wong sugi ya permasalahannya kan kuun mesti ngakiki sampian ini beli siap dari wong sugi ya siap ya kan sok lamun iya sampian siap lamun sampian bah sugi ini dipayar rezeki 1 miliar karena mau tuku apa sekarang tuku apa kalung terus apa meneh gelang terus apa meneh sawah terus apa meneh wis ketengar lah apa ya lamun sugi ya gemedit juga loh maksudnya cek aku yakin nembegang lamun dikati lamun dipaik duit 1 miliar tuku apa? Tuku gelang, tuku kalung, tuku emas tuku kalau sini ini nanya orang kayak digilingin aja halo oh si tuku ini aku satu gini bayangan 1 miliar masalahnya orang ya iya masalahnya 1 miliar tuku sawah masih anak duitnya tuku mobil masih anak tuku kalung sugia ngedit model kayak ini halaman sampean sih kan yang kita sendi bayi 9 iya tak sedekah kan bang bapak ini sepuluh wow ya entok iya kan entok kari ngayal maning kayak kader lakun dika lamune bewis medit apa maning ini nyata nih dika yang ini ngayalane bayi sampean ini ternyata durung siap dari wong sugi berarti durung siap dika dari wong sugi oleh lamun didadakakan wong sugih yang subhanallah wah bakal tutup badan-badan yang memputak uripku enak dadi wong melarat enak leban dini jekan subhanallah sok bayangaken ki bayang ki pengigian sampian duduk mangkat mene ning pengajian ki iya sing melarat pada tekap di kini leban dirang duduk ke wong melarat ya sing melarat teka sing sugih teka beli kaki kamu kan kaki ya kerutuk wong melarat mangkat wong sugi mangkat begitu wong melarat dodok ke pengajian sro begitu tekan kene lagi enak-enaknya dodok lah sing wong melarat ki kelalen umai durung dikunci wong melarat sasabli tabli santai-santai jam sinta lora dikodianya ya nyolong apa maling yung laka papat motor laka TV laka maling goblok manjing rumah gunung ngarep nyolong apa anda sampai di sijib beli kuat nambel bisa juga iya jadi wong melarat dodok kene tenang beli enda ora ora dikunci kader jakat pengilang ayam anjing iya ya kenapa ya enggak ada rasa curiga harap nyolong apa yang laka apa anteng beli dodoknya anteng tenang beli sok lamun ada wong sugi teka memene blados begitu teka dodok lah kelalen umat durung dikunci
telepon anak ke masih ning Dermayu, telepon rabine dorong teka. Sasam. Sasa masih dodoknya ini balik dikit. Balik lho. Ya, bareng waya balik tak kami waki. Korea kiriman iki teka. Minimal ning ndi? Lah wong-wong dadi diudunakane kuwi ning emper. Akhire Korea ana ning Jaba. Turune ning jero tani Jaba. Nonggoni dirubung labuk lho. Atis lho. Enak pokoknya. Meneng-meneng kanggo keneng-keneng sing darat iki gitu. Lha kenapa? Karena urusan sugi atau melarat kudu itu urusan seneng atau bunga. Maksudnya cek Kang, ya sampai dipikir apa bakal wong melarat ku mesti sengsara? Durung tentu. Uripe rancak ditiran enak sote sekian ora. Sok bengen rancak ditiran proyek tahun 90 kaya ngapa dalan pun. Subhanallah, boro-boro nggo motor kita bengen menih sepedian ki, bakal beli kita sing numpak sepede sing numpak kita. Bener beli. Ayo sok tahun 90-80 ada wong rancak ditiran sing duwe motor. Boro-boro ana motor liwat be tepake diambungi digak. Ayo ya beli. Subhanallah, luru abis boro-boro nggo sabun Lip Boy, sabune kemas nggo watu kosok. Iya ya jari melarat ku bantat pisan. Tapi apakah pada waktu kun uripe sengsara kabeh? Ya ngora aja sampean masih bisa gemuyu ngakak. Lagi cilike sampean duit beli duwe ora ya, bengen lagi cilika. Iya iya, tapi begitu grebyek udan seneng embulewele wae mlayu-mlayu kedudanan kah kelingan. Apa butuh duit waktu kun beli asalan udan wis berak bocah. Sampai tekan kalen kok bapak melarat. Lah kenapa? Karena satu keyakinan kader gak kabeh sing ngatur Allah Subhanahu wa taala, kabeh sing bagi Allah Subhanahu wa taala. Pendomane wong tua kula lan panjenengan sami sekin rancak titilan kroya makmur alhamdulillah. Semene wis makmure tapi cangkem ki masih kecrek-kecrek banget. Hayo sok bakal kelingan tahun semana zaman semana listrik durung mancing jagate peteng ribet wak ning kene iki. Bakal sore tukaran karo adi urusan jilid lampu kok. Mana coba isi lah nyebreti corong. Betapa ini nyebreti ya. Ya Allah, waya sore geger tukaran jilid lampu. Pengen betek kudu nyigari kayu. Pengen adus ya kudu ngangsu. Pengen mangkat mengkota ya kudu melak. Habis rok zaman sekian. Listriknya manjing. Dalane enak. Jakat peteng listrik kari cetek. Ya pengen adus anyone kari cetek. Pengen liwet kompore kari cetek. Pengen mangkat mengkota motore kari cetek. Kena ngapa uripe kecerak. Karena tidak bersyukur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Srok bakal kelingan zaman semana. Bakal mapak bapane mangkat tahlil, anak papak jejer ngene di berkat kelingan beli. Bakal wayahe lawan dok siji di sigar dadi wolu kah. Subhanallah, uripe kula lan panjenengan sami zaman semono. Sekian makmur, subur, alhamdulillah. Tapi menusa beli percaya nikmati Allah Subhanahu wa taala. Ya kita bisa semene karena kita ini mulai salat, kita bisa semene karena kita ini mekenen beli katon pendongane wong tua kula lan panjenengan sami beli katon rahmat lan barokah Gusti. Makane ayo diajarakan maning ning anak putune kula lan panjenengan sami. Bahwasane rezeki ku Gusti Allah Kang bagi aja malang beli kebagian anak putu ki. Dia sing rezeki ini sampian ya Gusti Allah, sing rezeki ini bapane sampian ya Gusti. Benjang sing rezeki ini anaknya sampian angger Gusti, putune sampian ya angger Gusti. Makane aja wedi kenalaken dikit karo Gusti Allah. Engkau bakal uang beli kenal karo Allah Subhanahu wa taala bisa aja karo siapa-siapa sekeluar tapi geger ribut tukaran sing wadone ki ngerasa duitnya kita sing lanang yo kita sing nolah akhirnya tukaran ya sing wadone ki muli duitnya kita sing lanang yo kita sing nolah akhirnya apa ya akhirnya wong lanang karo wong wadon pada geger pada ribut pada tukaran gara-gara apa rezeki.
Yang lanangnya orang rezeki-rezeki ya waduhnya mencoba. Iya yang kanak. Wah, yang muning ini memakonan beli. Hai padam ini. Padam konon. Aja-aja nih kanak asal ising kini kan. Nah iya. Nah makanya kenapa terjadi kekacauan? Karena kulak lantan jenengan sami adoh kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi ketika sadar ya wis bokat durung rejeki ini jagat corona lagi enak-enak ditangkap ya ditangkap Mariam ya kan? Ya iya dibubar-bubarakan nyoting dah uga laku sebulan tutup maning nyoting dan kira ya ya oli kayaknya wis sekedar nyoting belum di live streaming. Iya tapi bisa alhamdulillah bisa nyoting maning ya siapa tahu ubek-ubek kan orang. Iya alhamdulillah gulakan panjenengan sami. Ya apa ya kon ini bisa jatakun kon ini ana bae dalan rezeki sing Gusti Allah jangan pernah takut. Ya tadi ini gulakan panjenengan sami pada geger pada ribut. Kenapa? Karena mengaku semua ini adalah hasil karya saya. Karya kita apa sih? Yang KBK saking Allah subhanahu wa ta'ala. Ayo sing lanang yakin kita sing menggawe yang kok duitnya enggak kita sing wadon ya kita nih anaknya para tukang ini dipani apa ya kayak sing lanang ya pada akhirnya usup-usupan duitnya wong lanang waya balik tekan ngomak dipisahin duit lanang in duit ngonon iya ya, iya apa wong wadon beli beru sampean kayak kono paham wah aslinya mau beli wangi dia ngomong sing wadon ngeruh duit beli kapi dinget akan nyutin. Nah iya mung arep ngomong beli wani gini gini akhirnya titeni banget ngorong metu ana tembangan ya akhirnya kan disini lebari nembang duwe laki doyan sobut ngomongnya beli duwe utut padahal sugih rawatan eketan saban selapan. Iya ana lagune sik kan ana lagu apa judule mabok perang. Terus sampe setelan YouTube tulis mabok perang. Iya lagune mengono. Duwe laki doyan sobut ngomongi bli duwe utut padahal sugi rawatan eketan saban selapan. Akhirnya wong wadon krungu lakukin bapak nila cekon-cekon dia ya tapi kujo wong gawe laku kujo beruan bayi paham wong gawe laku ketiten yang kehidupannya manusia makanya kan anda jaket remai udah jatuh aku titen anak be lagu misum lagu rame ki lagu apa aku misum lagu rame kan lagu-lagu model mengkonon ya ya iya golongan lagu pelakor ya terus mengkodemen misum model-model mengkonon ya inilah yang terjadi dalam kehidupan kita makanya budaya juga mengingatkan kehidupan kulak lantai jenengan sami termasuk budaya rasulan dan hitanan ngelingakan kulak lantai jenengan sami yang tua apa kita wis adoh saking ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ayo balik maning mengajarane Gusti Allah dianakakan acara Rasulullah terus ngucap bareng-bareng tak bari disaksene yo barengan qul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Ya, mancing Islam maning. Wis beda mau nih metu mengjabat. Wis gin mancing maning diislamakan kafir. Kenapa? Karena tugasnya para ulama ini puniko ngislamakan wong kafir sing ngawit pengin. Para wali, para nabi, para sahabat. Apa tujuannya mendakwakan Islam? Menjadikan orang kafir supaya jadi Islam. Bareng kiai-kiai ingin kuali wong Islam di kafir-kafir. Iya, kiai bengen, wong kafir dianjingakan meng Islam, wong Hindu, wong Buddha, iya kan? Kongkon mancing Islam. Jadi orang dulu, kiai dulu mengislamkan orang kafir. Iki dongol kiai nyaran-nyaran, sing Islam kafir kabeh.
Iya dume tahlilan kapir dume ngunjung kapir dume pian kayak tugas irak nganjingaken Islam dudung kapiraken wong Islam wong tua tulalan panjenengan sami pengen kayak napa nyebaraken ajaran agama Islam termasuk tatanan acara rasul digawe ning wong tua kanggo ngaitingaken anak anak putu ne maka bakal wayar rasulan subuhane kian kanune kian gedange gedang kian tumpenge tumpeng kuninge ana tumpeng polete ana tumpeng putihe ana ya kan buah-buahane bukan aja sekedar buah-buahan biasa kudu ana pala gumantunge kudu ana pala kesempare kudu ana pala kependeme apa jekan pala kependem ya pala buah-buahan kependem kesini ngelo lemah boleh ganyong sagu makanya ini ngerasulnya kudu ana ya bakal pala kesempar ya berarti sing kesempar-sempar sing buah ini duburan lemah semangka bonten dan bakal pala gumantung ya berarti sing pating gerantung anak pelem anak ate semua koknya sing gantung nah iya makanya subuhannya kudu jejek buah-buahan sewernanen buah-buahan gedang sewernanen gedang sing ngawit gedang raja gedang cerme gedang ambon sampai tekan gedang luduk kudu anak untuk apa? Kinti lagi nguruk anak putu nangki bokat senang gede kunang panganane apa? Kin panganan-panganan kang dihalalkan dalam ajaran agama Islam ake beli ake iwake sepernane ngiwak ane iwak laut ane iwak kali ane iwak sawah ane iwak balong tapi ane aja kan iwak sundoli iya lah aja kan papa siji lele lendi sepat rungge welut putih siji neko nah anak-anak kejadian apa? Ya kejadian awal rasulan tanganan ning tanah Cirebon waktu kan seluruh subuhan kan sunan kali kalau Syekh Siti Jenar seluruh subuhan meneng ya seluruh subuhan kin digawa lele lendi kalau sepat rungge beli di men protes siluman lorok Gusti napa betik digawa sepat digawa kocolan digawa kita kenang apa beli digawa kita gak pengen bakti karo wong-wong sing dipar karo Allah subhanahu wa ta'ala kenapa kita beli digawa ana jawaban ari ning kono manjinge diperkirakan diduga hewan yang hidup di dua alam jare hukume hayyun fi dzurain jadi dalam lingkup ajaran Islam sing urip ning rong benak publik kena dipangan dadi ya punten mung si lele lenti wis dadi wong wae nyipat dadi Syekh Siti Jenar takon ning Sunan Kali kenapa lele lenti beli digawa sepat rungge beli digawa arikin digawa ana sing protes lumengku ya tapi kita kan pada baik di Gusti pengen ngabdi karo para wali ya tapi ning kanane jare Syekh Syarif Hidayat iki bloli lele lendi digawa ya bakal bloli yang sapa ribute bae akhire perang siapa siluman lele lendi karo sepat rungge karo lele lendi nek wis nyipat dadi Syekh Siti Jenar dadi katone ribute Syekh Siti Jenar karo Sunan Kali padahal Syekh Siti Jenar iki lele lendi ribut iki gulek iki beli kena dipisah-pisah aja jare wong basa dermayu ne mah ora kena dileh-leah wong kinti nanti ya makanya tempat gulek sing ora kena dileh-leah cantik ora kena dileh-leah karane desa leleahku iya leleahku iya leleahku siluman lele lendi karo sepat rungge kang pada akhire lawas peperangan wong loro iku teka Sunan Bonang karo siapa? Karo Syekh Siti Jenar ono geger ribute di kapol sapa ono geger di ono wong perang ki ora kena di bisa begitu blado Sunan Bonang karo Syekh Siti Jenar kaget sih masa kita gulek karo Sunan Kali batur kakang iya kan seperguruan kinki
Syekh Siti Jenaruddi pada waktu pun kagelar Syekh Ali Hasan. Inki Ali Hasan Muddi singgulat karo Sunan Kali. Akhirnya Sunan Bonang teka karo Syekh Siti Jenar mandek peperangan. Kenapa? Karena Sunan Kali kaget. Endi sing bener? Sing karo rama guru Sunan Bonang apa singgulat karo kita? Akhirnya mandek ngarep. Ya, akhirnya Syekh Siti Jenar ngadep stop kodeke perang. Napa sapa sejati neng saliram? Yai sun Syekh Siti Jenar. Bakal sing asli kita. Kini motot kita sih, sing asli. Kini motot ya kita sih, sing asli. Akhirnya Sunan Bonang ya ngompon Syekh Siti Jenar, Jenar hajar. Akhirnya Syekh Siti Jenar beber sorbane, wah sabet koros sorban. Syekh Siti Jenar palsu, gluntung, blara. Ternyata sapa siluman lele lendi karo sepak rungke. Jadi ya wis begitu kalah nolakan daya, begitu bleh kalah tubuh atau nolakan daya nusep panas nusep ya apa pengen saling gebarin gane saliramu ampun jaring bahasane nusep sabta kulina jalba. Sabda turun pitu kulina lawase jalma manusa. Ya pun kula pun sandiwara perunggu kembar ini mah. Iya wes kita beli bakal mading-mading lawas rombongan manusa. Jadi wes. Jadi wes sira aja kena ini. Kene wes karuan sira beli kegawa. Terus wes sira menengah. Nanti ado sing wilayah kene. Nanti ya kan, ya men, wilayah perbatasan Kroya karo Gabus. Wah, iya. Oh iya, jadi apa ya kan subuhan kunku? Jadi subuhan kunku lagi ngelingatan dengan anak putu. Anak putu, panganan sih kena dipangan kuturnya atau sapi rambiran. Ya makanya subuhan rasul yang jari wedang ya sewernaneng. Wedang mana wedang bandrek, ana wedang bajigur, ana wedang teh, ana wedang susu, ana wedang kopi, pirang-pirang macam ini. Wedang halal tak haram? Halal tak haram? Halal. Ya jaburan sewernaneng, jaburan buah-buahan sewernaneng, buah-buahan. Halal kabeh tak haram kabeh? Halal kabeh. Ternyata yang bakal dihitung-hitung ning alam dunia ini sing halal karo sing haram diakendi ake sing halal panganan sing halal ya ake daging sing halal ya seru baik kari ngitung daging bebek halal beli halal daging entok halal daging ayam halal daging sapi daging wedus semono ake daging sing halal kenapa gratis ini sing haram. Ya, ya minuman sok ditung minuman ki sing akeh ki sing halal ta sing haram. Sing halal banyu putih halal, tebrok, kopi, bandrek, bajigur, sapiran-pirang halal. Kenang apa enggak ini sing haram? Iya. Nah makanya ning subuhan rasul ngedina kenana kutu baka pengen par kalian Allah subhanahu wa ta'ala ki panganane model kaya kemenen sing halal ku ake aja par karo sing haram ya diwacakakan syahadat sawise syahadat diwacakakan sholawat sawise sholawat doma apa roti tu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasul raditu billahi rabba ridho kula jare wong kene ngono ya ya ridho ku apa jakang ya ridho jare ya iya ridho apa jakang ya ridho iku bahasa kene iku seneng jadi seneng iya bahasa ridho bahasa arab maknane seneng radhiyallahu anhu Gusti Allah seneng ning wong mau. Beda karo ridho bahasa Jawa. Wah. Bahkan ridho bahasa kene maknane los bae. Ya beli. Wis kita merido berarti kan los inti. Iya, bukan begitu. Raditu billahi rabba. Aku senang.
Allah sebagai Tuhan saya. Kenapa? Karena benar-benar puasa Gusti Allah. Jari udan-udan laka sing bisa maksa-maksa Gusti Allah, laka uang sing beru karepe Gusti Allah. Bisa ngel Pak, bakal kandang karepe Gusti Allah. Angel bisa angel kandang apa? Nuyo, nubungi pengajian udan gede Gusti Allah, berupi udan lagi pengajian dinamani organ terang cangsrok, pingin pengen Gusti Allah. Makanya aja lo nebak-nebak Gusti Allah maka karepe dewek. Oke, kita ngomong Gusti Allah karepe dewek isalamani. Hari ngomong cepat masa sih Gusti Allah kan sing bloli karepe dewek itu menusa. Hari Gusti Allah yang cangsrok siapa sih kena ngomong Gusti Allah? Ya orang kena dikongkong Gusti Allah karepe dewek jadi hutan-hutan jadi beli-beli. Nah iya, ya sing bloli karepe dewek sampean Gusti Allah ya siapa sih wani ngomong mbaya terus cemplungan neraka serok nganjila karo Gusti Allah serok. Ya beli bisa. Ya tadi ketika Allah karepe dewek dasarnya apa? Yang jelas fa'alun lima yurid, fa'alun mengerjakan apa saja lima yuridu saat kepengene. Maka siapa kepengene kan karepe dewek. Nah, sing bloli karepe dewek. Kita manusia bloli karepe dewek. Kenapa? Karena hidupnya dengan aturan. Kalau Allah ialah aturan Gusti Allah. Musuh. Dinakin dadi wong melarat, kalau orang dina dadi wong sugi, mungkin ya mungkin bapak Gusti Allah lah kasih beli mungkin ya. Nah iya makanya aja macam-macam wah Gusti Allah fa'alu lima yurid. Makanya raditu billahi rabba, kita keseneng pangerannya kita Gusti Allah sing kuasa segala galak. Lamun pangerannya jika fir'on rumet wah panennya pilih kasih bakal betul dewek dipai bantuan bakal ada ya beli panennya. Iya, anak ini Gusti Allah ya beli bisa. Ya, fa'alu lima yurid karpe. Wabil islami dina, kita seneng agamane agama Islam. Alhamdulillah. Kenapa? Karena tidak semua orang mendapatkan hidayah bisa manjing ajaran agama Islam. Pula lan panjenengan sami termasuk manusia pilihan. Kenal karo agamane Gusti Allah. Ya siapa tahu rumahnya sekedar kenal. Apa? Mbayang arang-arangan puasa beli loh. Iya tapi ya wis Islam alhamdulillah. Ya semono wis Islam wis alhamdulillah ya. Iya jan wis aja tak kandang iya wis ora kon digerayang siji-siji. Semoga ke royak Islam hakke. Iya bener. Mbayang yang ibu. Tetep makane kene wis percaya wae. Bakal kantong di sana ning kacu, bakal bedug di sana ning masjid. Ya aja kanda wong kita kan kanda kentong karo beduk. Ning kroya mah bakal kentong wisana ning tajuk bakal beduk wisana ning lah wis berkat. Lah wong kan yang bu. Lah mlaku makane makane mulai dieling akan man kita sing butuh karo Allah Subhanahu wa taala. Ari Gusti Allah Gusti Allah mau ora butuh. Gusti Allah gawe alam dunia engko sapa engko menusa. Gusti Allah merintah salat engko sapa engko menusa. Hari Gusti Allah, Gusti Allah melaka alam dunia gak urip baik. Oh, orang-orang ngaruh. Apa bakal sampean pada sembahyang terus Gusti Allah tambah hebat? Beli, tetep hebat Gusti Allah. Buat dengan misro, sekroya lakasin sembahyang, apa Gusti Allah putek? Ya orang putek-putek kau, aja nambah daun sekroya, se-Indonesia. Terus lakasin nurut kabeh. Apa bingung? Ya beli wae. Tinggalkan kemegel. Wis to ligawe maning Gusti Allah. Lah dia enggak ada yang susah bagi Allah Subhanahu wa taala. Dadi kan gua sapa? Cegah gua sampean menusa. Ya, sawi sing dipai segala-gala ning Gusti Allah, sampean dikongkon matur kesuwun. Lah cara kesuwune piye? Lakonana perintahe Gusti. Absen lapor Gusti, matur kesuwun. Dipai tangan, dipai sikil, dipai segala gala. Esok pindo laporane usolli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar matur kesungguh. Barang dikelak blek beli kesungguh-sungguh kampung indah sih suwi-suwi ini.
segala hal dungekaken kabeh. Ya makane ya sering gulane dhewek diprotes, Kang Hasan, kenapa bakas sampean ngaji di lokanda suara? Isin kandangnya. Loh, kenapa isin ya, Kang? Ya bayangin, yang segala-galak sing Gusti Allah. Ilamun ana bature sampean. Sampean duwe batur. Saku sengsara bayi ya, Kang. Ya wis, tak modalin ini kita. Si batur iki dibayar modal pira? 1 juta. Wah, Pak Sok, pengennya apa? Jadi separuh tubuh sawah, separuhnya kanggo dagangan obat-obatan. Akhirnya begitu tak modali 1 juta, orang tak jaluk, orang tak kompenyau. Sampai DWK sukses, bagangannya laris, tokonya tambah, gede cabangnya pirang-pirang, sawahnya tambah-tambah. Begitu DWK sukses, tekamani. Alhamdulillah, Kang, sukses. Mene bonusnya. Coba, bocah bener atau bocah edan tinggi. Modal sing kita nyaur beli apa beli DWK sukses, begitu DWK sukses njaluk bonus nih kita. Enaknya dia apa kena bocah kayak ini? Hai ditekak lah aku. Maksudnya cakap iya maksudnya, iya maksudnya kan mohon. Sampean urip ninggalan dunia diuripi siapa? Gusti Allah. Dimodali siapa? Dunyane siapa? Iku dimodali sing Gusti Allah kabeh waya balik njaluk bonus warga. Pantes. Ayo sok mikir maning sok. Makane. Ya dadi kan wis nurut dikit ning Gusti Allah ngadep karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibadah e kula lan panjenengan sami adalah wujud rasa terima kasih e kula lan panjenengan sami maring Gusti Allah. Maka acara khitanan, acara rasulan dianggap juga masuk ke dalam acara tasyakuran bersyukur. Dengan cara apa kita bersyukur kepada Allah? Dengan menanamkan akidah ajaran agama Allah terhadap anak cucu kita. Yo ditandurakan mana? Sing ngandel, sing percaya, sing yakin maring Gusti Allah. Ya, yang kita wong Indramayu subhanallah, awit anak oli papat didongakaken, oli pitu diwacakaken surat Luqman orang memitukan. Ya, ning Luqmane jelas ning ayate apa wasiate Sayyid Luqman, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azimena. Aja syirik karo Gusti Allah, jangan menjadikan Allah itu bandingan. Inna syirka la zulmun azim. Ketika engkau menjadikan Tuhan lain dalam kehidupanmu, hidupmu dalam kegelapan, hidupmu dalam kesengsaraan. Maksudnya kan bakal menusa masih ngarep-ngarep bayaran sing sejene Gusti Allah, pasti gampang seseke, pasti gampang dugane. Maksudnya dia kan bakas yang diarkar bayaran saking Gusti Allah, laka sesek, laka nafsu, laka duga. Tapi bakal masih ana arep-arepe, pasti ana seseke, ana dugale, ana nafsu. Jadi hitungan sampian lillahi ta'ala durung iki ngitunge ning awak dhewe, bakal sampiane plong berarti lillahi ta'ala, tapi bakal ning atine masih grundel berarti durung. Termasuk gawe bagus karo tangga batur lan sedulur. Nah sampean bagus karo sedulur, sedulur yang lawan terus ngrundel berarti durung lillahi ta'ala. Gawe bagus karo tangga terus tangga yang lawan kitane sewot berarti durung lillahi. Tandane apa aja kan bakal lillahi ta'ala? Tandane sampean gawe bagus kelalen ning kebagusane. Makanya ketika kula lan panjenengan sami sedekah, sedekah, sedekah. Sedekah dijekan sing wis diterima Gusti Allah. Sedekah sing diterima ning Gusti Allah adalah sedekah yang hari ini kamu sudah lupa sedekah sama siapa dan berapa. Kun sing wis diterima. Bahkan masih kelingan, bahkan masih kelingan berarti durung dicatat katanya. Simple iya. Kenapa jangan durung dicatat? Karena masih ada kemungkinan sedekah itu batal. Kenapa batal? Karena sampean mundak-mundak sedekah. Iya. Karena bocah yatim diopeni, diurusi, di sekolah kapan tempo bocah gede, wis sarjana, lulus jadi wong sugih, tiba kebalik mengproyek li mampir-mampir aja. Li anu-anu, macam apa maning waya pemilihan kubu melune mana? Wis ngomong e, lalen tenang sirako, lagu cilik kok kita.
ngurusi ki mangan sega banyune kita bebe semono tak sekolah ka kening batal bisa sedekah. Makanya bakal sampian masih kelingan yang sedekah sampian, berarti sedekahku masih ngawang-ngawang durung kecadet. Kenapa? Karena ada makhluk Allah Subhanahu wa taala yang bertugas untuk menjadikan amal ibadah sampian ditolak mulus di Allah. Siapa aja kan? Iblis. Iblis. Terus ya iblis mboten menusa. Itu bagaimana? Ya, itu legal. Legal iya. Karena iblis mboten menusa oleh SIM. Surat izin menggoda langsung sing Gusti Allah SA-ne. Oleh SK kan. Tugasnya apa? Tugasnya ngerebut manusia. Matinya lawas. Dari siapa yang mencari Gusti Allah yang mengomong manusia? Begitu Adam diusir di suarta, oke, okay, Gusti. Ora apa-apa, Adam diusir di suarta, mudun ngalam dunia, konene balik bareng. Tapi harapan tak keruan. Jadi saya punya permintaan. Apa? Andirni ila yaumi yub'atsun. Iya kan? Matikan saya nanti di akhir. Buat di Simarani iblis dua beli mati. Makanya dalam ilmu kesangyangan kan anak istilah wenang lara beli bakal mati, berarti separuh turunan gue gua bakal wong sing mokonku. Nah iya, ya kenapa? Karena nanti turunan iblis itu bersatu dengan turunan manusia. Kapan nih waktu zamannya Nabi Sis? Nabi Sis kan rabine loro, Siti Mulat karo Siti Jelajah. Mulat turunan manusia, Jelajah turunan iblis. Konene bayi ini didadekaken siji, lahir kembar Anwar karo Anwas. Anwar karo Amir mani. Nah iya, Anwas nurunaken para nabi karena turunan manusia. Anware nurunaken para Sang Hyang. Makanya ini pewayangan sekarang Anwar kan sudah di Sang Hyang Nurcahya. Kalau Sang Hyang Nurcahya ada dua anak, karena Sang Hyang Wenang. Kalau Sang Hyang Wenang dua anak, Sang Hyang Tunggal. Kalau Tunggal anaknya Indok nih. Oh, karena ini Indok singkuan ya dari Sang Hyang Rancasan. Putih-putih ya dari Semar. Kan orang putih mengsore dari Togok. Abang-abang ya dari Betara Tara Guru. Cangkang Indok ya disigar dari Loro. Kejadian lakon suarga Bandang karo suarga Manik Loka. Ngontola mulai anak istilah kesangyangan wenang lara beli bakal mati. Konene bersatu turunan sangyang karo turunan nabi dadi siji. Ning sata ning menusa kang urip ning tanah Jawa, sata arane Syekh Syarif Hidayatullah. Sebab aja kan karena bakasi ngembok mah Syarif Hidayat keturunan Prabu Siliwangi, bakal sing bapak turunan Syarif Abdillah sing wilayah Arab. Jadi bapak turunan Nabi, embok turunan Sang Hyang. Makanya mudun mengtanah Jawa nyebarakan ajaran agama Islam ya golongan Sang Hyang keder dulur gini. Ya, dari nah, ya makanya sedurunge Syekh Syarif Hidayat nyebarakan Islam ya perangan dikit lah. Makanya kenapa Islam ning Indramayu penyebarannya tanpa peperangan, karena wis zaman Syekh Syarif Hidayatullah. Islam tersebar ning zamane Buyut Sidum li. Ya ning tanah Jawa ki Buyut Sidum, sedurunge ki Sidum pertama tekan ning tanah Indramayu nyebaraken Islam iku arane Syekh Hasanuddin. Siapa jekan Syekh Hasanuddin? Bahkan Syekh Hasanuddin iku jare wong Kerawang arane Syekh Kuro. Jare wong Dermayu arane Syekh Zatul Kahfi. Pun pertama tekan tanah Indramayu sampai tekan bangun masjid ning wilayah Pondan Kertas Maya pun mulai penyebaran ajaran agama Islam. Konene dari Syekh Zatul Kahfi dilanjut Mang Ki Kubu Cirebon. Ki Kubune dilanjut maning siapa Mang anake kang arane Ki Bagus Warida. Ki Warida dilanjutaken maning siapa ning anake kang arane Buyut Sidum. Oh Buyut Sidum, iya Buyut Sidum anaknya Bagus Warida. Bagus Warida anaknya Pangeran Arif. Baka Pangeran Arif anaknya Pangeran Cakrabuana. Jadi anaknya Ki Kuwu Lanang arane Pangeran Arif. Arif dua anak arane Ki Bagus Warida. Warida dua anak arane Buyut Sidum. Nanti jekan Buyut Sidum ning wilayah Indramayu sing terkenal anane wilayah Temiang. Jumeneng ning kono duwe murid arane Ki Andra Ki Caping Garing. Ya,
Ya iya pun muridnya kisidung termasuk Ki Ageng Bungko. No, kone kisidung duwe anak siapa? Arane Demang Secayuda. Kok Secayudane duwe anak siapa? Arane Arsitem. Iya, kok Arsitemnya ketemu karo wong pemayaan siapa? Arane Raden Bagus Urang. Nggih Bagus Urang nek kawin karo putri Lelea. Duwe anak siapa? Lanang Gagah Perkasa arane Bagus Sawo. Ngendi genee? Kuwu pertama gabusku arane Bagus Sawo. Lah troyane sing kenapa ngundang maning jeneng urusane. Kin memancing-mancing iki gitu ya. Oh, ora rancak pikiran dirinya apa sejen kin lagi kanda wong sunatan gitu. Iya, ya kanda sejarah yang kuana maning acarane. Lah kone sejen maning ya. Ya, iya, iya. Iya yakin ke kanda sunatan ya juru prakat masuk kanda keroyok-keroyok yang banyak cek baik dikit lah. Iya, jadi khitanan pun ya kang roti itu billahi rabba wabil islami dina wabi muhammadin nabi ya wa rasulullah. Kita lagi seneng duwe nabi arane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa nabi Muhammad? Beliau adalah putranya Abdullah. Abdullah anaknya siapa? Anaknya Abdul Muthalib. Muthalib bin siapa? Bin Hashim. Hashim bin Manaf. Manaf bin Qusay. Qusay bin Kilab. Kilab bin Murrah. Murrah bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Walid. Walid bin Bi'ar. Bi'ar bin Malik. Malik bin Nadr. Nadr bin Kinanah. Kinanah bin Khuzaimah. Khuzaimah bin Mudrika. Mudrika bin Ilyas. Ilyas bin Mudar. Mudar bin Nizar. Nizar bin Ma'ad. Ma'ad bin Adnan. Lawe apal ya kan, bakal bapak dunia apal, apal nasab. Mana ya nang pelajaran yang dikomori lok diwaca. Ngapal apal gue ini buru yang kunku nasab. Ngendi ya kan yang berjanji kan. Wa ba'du faqul wa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa smuhu Syaibatul Hamdi Hamidat Isolobos. Ya kan nasab kunku, apalakan deh, apal nasab. Anak pira, selawe. Selawe sing ngawit Nabi Muhammad sampai tekan Adnan, makanya diungkap ning kono wa adnan bila raibin inda damil ulumin nasabiyah ila dabih Ismail nisbatu wa mun tama ngana pelajaran apa apa lah nuna mung beli ngerti bi lo ke kuaya. Iya yang mesti beli ngerti mesti ndak beli ngerti. Iya alhamdulillah. Jadi pendoma kula lan panjenengan sami ngopeki ajaran agama Allah Subhanahu wa taala supaya apa? Supaya uripe selamat dunia sampai akhirat. Ya aja sampai tukang-tukang ya Allah. Ya diadang-adang amale kula lan panjenengan sami prakat prakat kabeh makane ditandur semulai anak anak putu awal-awal diajarakan kenalakan karo asmane Gusti Allah. Begitu jebra lahir anak iki diadani kuping tengene dikomati kuping imene adan dikit wa aja digebrak-gebrak dikit ono kaya dukun bayine ngulung-ngulung bae durung diadani cen kuplok kan malo kan idul durung diadani kusuk gebrak bae penampane kok kan aja gebrak mana malo kan idul. Ya akhirnya bocah gede aku ngalor ngidul ngalor ngidul pan. Ya iya tadi ada nih dikit di ada nih. Ya di ada nih kuping tengene di komati kuping di bene supaya apa awal awal kang dirongokakan yang anak ke kulak lan panjenengan sami inggi puniko asmane Gusti Allah. Ya nene iya kata apa nawang lah lahir di atas ini kuannya semua waraya arpan sembahyang gue di atas ini sindan apa yang kepegel dewek bisa ngomong kayak konon ya kenapa jawa adhan bayi lahir di atas ini ya jawaban kita ngesimpel yang sing lahir di atas ini bahe waya gedean adhan orang ya rembu apa mani sing ora di atas adhan ini acan ya. Ya, makanya kenalakan karo asmane Gusti Allah. Terus dongakan anak putune sampean kelawan dongakan bagus. Aja kon mendongakan anak padu cemplung bae sarapan lahiran serantal anakan kadal. Eh anakan wong sing arep lahir. Hi kuwi ya arep lahiran serantal anakan kadal sudul anakan.
tumbuh kayak buang tak pedul. Nah iya, pemaning bocah cilik kendas kok kendur, jatuh kendas watu, kendas watu ya Allah. Bayangan anak kira orang kena diwara, ya watu lumeges ke diwara di lama. Jadi didongakan kelawan pendongakan bagus didadi didasari kelawan apa kepercayaan maring Allah Subhanahu wa taala. Ajaraken anak kula lan panjenengan sami sesunatan kinki kan wis diwacakaken asyhadu alla ilaha il wa asyhadu anna muhammadar rasul ki bakawi sunat ku terus digiring kongkon belajar mangkat mentajuk sing tuane ngapingi. Nah, jokun mabaka wayang maghrib anak putu mau mamang ngaji maghrib maghrib bubar ngaji anak putu mau kongkon makat ngaji kabe dewe kentu mak nonton TV kok. Iya kadang-kadang durung wayang isa gak kembali melambai ikatan cinta keliwat. Ampun masuk waktu ini kejelek jepitan dalam andin sewotan baca karo al ale salah baca ini ala kemuyu ayo mohon nah itu di KB di Gawa KB aja anak putune pahane sampian singguane me melu supaya masjid si arame anak putune sampiannya ngaji sampiannya dodok nih masjid ya pantes wa. Subhanallah masjid di bagus-bagus di keramik ongkob anak kipas mono masjid lega ya anak rangke iku sampean dodokan di enak-enak masih betah dodok ngalem coba masjid ongkob kari cetek ya dah iya barang dunung balok wah sore dirubung lalu teplok ya beli balik bandu. Nah iya, wis wayahe kok kumpul ning masjid anak putune di gawe yo ngajak ngendang aku wah. Yung angel ya kandane, ilok beli dalam kendang sandiwara juga. Ilok dalam sandiwara. Ilok nite ini beli kendane ta. Oh, kendang sing cilik-cilik ning sandiwara ka? Kendang sing cilik-cilik pating jeruk. Bakak kendang sing gede. Medong. Apa kandang kendang gini wah, kita kandang kendang gini. Iya kita lagi kendang hari kendang sing cilik bapak dalam suratal seluruh madrasah bang masjid nanti iya kendang gede nek pijer ngeleleng isi kendang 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 kita iya sing gede mengeleleng ya kan kendang kan ngeleleng iya iya bae wa uripe sampean bakal segelem gerada kerutuk gelem ibadah ning Gusti Allah wa ya ditabu ditabu tapi beda nabu lah aja kan kendang sing dodok ta sing gadane ditabu ditepak sining dhuwur apa sining sore sining dhuwur ning sore ditabu nah maksudnya dia bakal wong parah karo Gusti Allah gelem ibadah kenang belai ya kena tapi ya beli pati parah kok dari sini ditepak ning dhuwur keprot maning orang ya tapi bakal sing jelengkang miring sing ditepak sing ningsor kacau ning dhuwur ningsor ditepak ning dhuwur di sorok bae wa sekali belai ketingeling wa sesek pisan iya wis karuan tenda kursi apa ana jaket corona ki ora ditangkap-tangkap wae ditangkap li sidak miang karena dibubarakan wis karuan ditangkap li ditangkap-tangkap waya bantuan corona nama beli kecantum coba bayangin apa beli singsor sendur tepat mungkin nah makanya yuk belajar kepada kalian Allah Subhanahu wa ta'ala bokat dalan rezekikin ditutup Gusti Allah buka dalan kang sejene amin ya rabbal amin makanya para karo Allah Subhanahu wa ta'ala supaya apa supaya ditodokakan Gusti Allah dalan rezeki karena dalan beli siji mung kita weruwe mung siji masih ake dalan sejene ah beli kian anak sing rezeki kian anak maning sing rezeki kian sing dijekaku kok Gusti Allah kan modokakan
Nalikane Allah Subhanahu wa taala kan nodokaken kula lan panjenengan sami dalan, maka tidak ada satu manusia pun yang bisa menjegalmu. Jadi ketika engkau tidak tahu di mana tempat rezekimu, yakin sing arane rezeki tahu persis letak dan alamat rumahmu. Rezeki beli bakal kesasar. Amin ya rabbal alamin. Maka tanamkan kepada anak cucu kita keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasane Gusti Allah ngopi rezeki awit jamane Nabiullah Adam sampai tekan akhir akhir zaman. Nalikane anak duwe iman, anak duwe Islam, anak duwe ilmu, sampean ngeculakan anak itu tetap. Kenapa? Karena wis mandel karo Gusti Allah. Rizki yang Allah berikan kepadaku, insya Allah nanti anakku juga akan diberi rizki oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya meninggal akan anakku tuh ora lagi melang, ora lagi wedi. Kenapa? Karena wis tek sanguni. Apa sanguni? Iman kelawan ilmu. Kok kuwun jekan? Yesus. Di sanguni dunya kader bisa ke contoh beli perlu dikandakakan kan anak putu di sanguni sawah di tanguni deposito warisannya dibagi yang berada kabeh sampai tekan melarat ini anak putu anak bocah ora di sanguni apa-apa ora di sanguni sawah ora di sanguni apa-apa tapi di sanguni iman kelawan ilmu sukses itu anak beli. Maka sangu kang paling hebat kang anak putu sangu iman sangu ilmu. Maka walimatur rasul ngelingakan gulak lan panjenengan samining wong tua gage balika maning menggalane Gusti Allah, gage tobat kamaring Gusti Allah, gage parta kamaring Gusti Allah. Kudu karo apa maning Gusti Allah ngelingakan di ngelingakan karo banyu seduring uuhan tsunami durung ngeling wong ini gak jekadir gantuk tsunami iya. Oh iya, hajar angin mulak malik angin ribut ningkana-kana jeng tipi disira ana angin ribut durung tekang sekian wis parah wah corona wis ning adepan mata ya. Nah iya terus iar kapan mandi di kaki nah, umure wong tambah lawas dibeli tambah nom tambah lawas tambah tua arun di dek habis kontraknya. Begitu habis kontraknya, apa yang kamu hadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Subhanallah. Wong tua sering ngelingaken sangu mati dudu beras dudu pari. Sangu mati iman Islam kan manjing ati. Maka imane blinggawa. Islame blinggawa. Akhire enggak apa-apa. Rembak tekan kalah. Wis karuan ning alam dunia sengsara, uripe bli suki-suki, tekan kana dia tengetek malet, tak ya kenemenen temen uripku. Nah, makane yo kula lan panjenengan sami belajar ngandal, belajar eling sing di sing anak putune kula lan panjenengan sami. Kita sing tuane tinggal kari ngapingi, tinggal kari dukung ning anak anak putu kongkon parah karo Gusti Allah, kongkon kenal karo Gusti Allah, bilang parah hari dunia dunia. Tapi nalikane anak putu parah karo Gusti Allah, bisa ngaji, bisa sholat, bisa ndongakaken wong tua nih. Ya iya, dari kebagian dunia dunia menjadi mangsa hak wa wong tuaku. Da wong tua siji bisa ngurusi anak 10, tapi anak 10 beli bisa ngurusi wong tua siji. Ya, nah iya wong tua anaknya 10 ya urusan kabeh ya. Nah iya bisa gede-gede kabeh tapi serok wong tua siji anaknya 10 urusan beli malah kamu bal-balan mana bikin sama macam kene jeruwet kok sini kene kok ya. Iya melu mene singkirakan melu mene singkirakan akhirnya ngil genep dewe kan laka sing teka laka sing dolan iya. Nah iya umpaka wong tua mending anak ya bener-bener diken jebra lahir anak 10 lahir ke orang gak mau nomor tapi anak nomornya kabur ya serap tak kau nengen bokeh nanti anak pertama ya baru pun si pertama pun anak kedua pun anak ke padahal lahir orang gak warna nomor orang apa bocah tapi wong tua mbokeh ya bener lu kembar kembar sote jadi wong pada tapi mbokeh bisa beda nabi ya bisa kan pak akmat gini memukamat gini pak gini. Iya, ya apa ya? Saya coba ketemu ke sejen.
Pak kamu kambat mana nyemir ya, Pak kini cengguk jeraiku. Iya, Pak kamu buat itu. Ya, anak lahir beli nggak apa? Anak nomor, Pak gak bisa anak. Nomor, Pak. Pun siapa aja, ya pun anak pertama. Nah, siapa jarannya? Yang pertama kekarannya ada Mariana di bocok. Loh kenapa? Ya kita ini sengsara sih. Iya, jadi tekanannya ada hari Mariana, gak bakal lakai orang datang sekitar lagi dua anak bocah bunuhku. Iya, ya kan di semua, nah si Waton anak kedua siapa ya, tekanannya Roisa yang jenak kan, jadi ya Roisa gak apa, ya dua anak loro gak tersusah, jauh dari kita maka tekanannya Roisa. Iya. Ya kan jadi, nah ini masih ketemu alhamdulillah. Sekarang ini Ahmad Zawri. Loh kenapa? Kita ada aku dipercayai ini uang sugi duit dari utang kesahuran kabir dari lain bocah pun sekarang ini Ahmad Zawri ku. Karena bisa nyawri utang ya waktu semua. Ya alhamdulillah. Lila yakin masih bungsu jalan tangki. Siapa? Raswit. Ya Allah ya kalau kita bisa sugi. Sugi beras sugi. Nah makanya sekarang ini Raswit dibocokin. Ya alhamdulillah ada di wong tua bener-bener opening anak. Opening wong tua ning anak yo dididik anak butuh kula lan panjenengan sami supaya benjang open karo wong tua. Kenapa bisa open karo wong tua? Karena nuruti perintahe Gusti Allah. Perintahe Allah Subhanahu wa taala anak butuh bakti karo wong tua. Nalikane anak kula lan panjenengan sami dididik ajaran agama Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya anak kula lan panjenengan sami dadi anak-anak kang saleh. Amin ya rabbal. Dadi saat ngarep makaten, monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi jami'an walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amai kafi mazidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-taqwa wa al-'afafa wa al-ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadha du'auna kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim wa amtazal yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin bisirri wa bi barakati Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Semantan mawon saking kula kirang langkung nyuwun agungipun pangapunten billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.